Wigati to, Gusti Putri. Iki pancene wigati. Wonten menapa to, Gusti Putri? Nawala iki caos rasane Kanjeng Rama. Wektu dina iki aku bakal lunga saka ing Kanjeng. Lho, panjenengan kok badhe tindak pripun to kula malah boten mangertos lho Gusti Putri. Wis to, kowe manut apa sing dadi kandhaku? Aturna Kanjeng Rama. Menika kula aturke. Sak menika. Iya. Aku tak budal. Gusti Putri! Gusti Putri! Piye to iki? Piye tondo nang kedadian kaya ngene iki piye tondo? Piye aku ngatur iki? Lang ngono. Wayah kok ngok. Liyane ngok kabeh. Ana sing ndodok barang ngono piye? Yung ban. Dawuh Gusti. Mongko aku mau ngerti. Yen bendaramu putri mau. Pamadi putri lah kok sawis aku bing sajroning taman kok ora ana. Inggih. Kula ngaturaken sewu duka, mbok menawi menika kalepatan kula lan anak-anak kula sedaya Gusti Putri Ndara. Ya napa? Gusti Putri menika ninggalaken Nawala kula kedah ngaturke. Kudu diaturake marang aku. Nggih. Cukup. Kaya ngopo? Nawala saka bendaramu putri. Nggih menika Gusti. Sawetara bakal tak buka apa surasaning Nawala. Nggih. Serat katur Kanjeng Rama wonten ing palenggahan sungkeming pangabekti Rama. Sesarengan kalian serat menika kula badhe caos pirsa dumateng panjenengan dalem. Bilih Paman Brajanata badhe tresnani kalian kula. Rama, kula rumaos wirang lan isin kanthi tumindakipun Paman Brajanata. Mila saking menika wiwit dinten menika kula angkat saking Kadipaten Medion Rama. Kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama saking kula Respati. Respati. Nggih Gusti. Ora nyono babar pisan tumindak lan pakarti ning Brajanata. Yo, Mbak. Dawuh. Timbalana bendaramu tumenggung Brajanata. Kowe Kita bisa keparang ping sajroning papan panggonan ya. Ingkang suwaji. Kewajiban kaluhuran dalem. apa kewajiban nun dalem kagungan Sasamunipun kula saged ngunduraken kridhanipun tiyang desa ibarat madya. Kula lajeng kula mentah magangan enggal nggulo wenah magangane enggak kasinggihan Brajanata paring dawuh. saiki aku ngerti lho ing atimu nganti gelung semune kowe deku-deku hamari kelu ana ing pengarepane Adipati Ranggawurti Madya. Nang satenane atimu nggawa wisa. Kowe ngoglengake kaprawiranmu. Adol gendung ing Adion yo. Sing abdi dalem kawula dereng pono menapa ingkang dados pangandika dalem. Lajeng menapa dosa kalepatan kula? Brajanata Paring dawuh. yen pancen kowe kepengin nglungguhi dampar mesun danu ing Kadipaten Adinangga. Kowe wong lanang, aku wong lanang. Yen madhep ketokno dadamu, yen mungkur ketokno begim. Ayo. Adep arep Adipati Ranggawurti. Aku ora oleh nyaung di dapuramu. Salek biting kulang kaling rambut kaporosen.
boten wonten selataring batas kula milik palenggan wonten ing Madiun. Kalputanmu kok kemit kok indit. Nganti saiki kowe kurang rumangsani bocah. Orang rumangsani kalputanmu ya. Babar pisan kula dereng mangertos. Layang iki wacanen dhewe. Waduh. Senadyan ala dikaya ngapa paribasan. Respati kae anakku. Respati kae isih duwe wong tuwa. Respati kae isih duwe papan dunu. Yen to nyata kowe tresna ning ya gene kok tembung sak nggon-nggon. Brojol Kula paring dawuh. apa ngono kuwi caraning satri Kabupaten Madiun? Yen Yen tresna karo wanita nembung sak nggon. menawi pun abdi dalem kawula lumancang pantun lembung tresna dumateng sumaning Ayu Respati. Monggo menawi pun anggap lepat pidana menapa kemawon kula sagah anglampahi. Upama kowe ndak pidana pati, kowe mati. Kasunyatan anakku wis kelakon. Lunga saka ing sajroning taman. Mula rungokno he Brajarata. Paring dawuh. Bali lan orane Respati ndak bodho akil. Sowan Kanjeng. Kula ingkang sowan. Kanjeng Adipati nyuwun pangapunten. Kita swan sajroning taman ana apa? Aduh, tinebahaken ing duka Kanjeng Adipati. Wonten sanjawinipun beteng menika wonten nem-neman ingkang barang ngamuk. Ana noman barang apa? Inggih, para prajurit ingkang mambeng tumindakipun sami boten kecunggah kasoran yuda. Ngamuk wonten ing Madiun mampang-mampang nantang dumateng panjenengan. Apa karepe nom-noman kowe mau nggih? Badhe ngrebat kawibawan wonten Madiun, Kanjeng. Ngrebut palungguhan Madiun tak adepane. Ini jentan Rupatine. Hei, kanu mak. Kepi, yen kowe kepengin mangerteni pengayuman ing Kadipaten Madiun ora loro telu aku Adipati Rangga Murti. Wah, kebeneran. Wis rada sawetara nggonmu dadi bupati ning Madiun. Saiki tak jaluk palungguhamu. Kowe lagi sera saka Damar. Genti aku sing dadi bupati. Kumulan cang lambemu. Kepengin dadi adipati nantang karo Murti. Nyatane kawulamu ora ana sing iso ngadeg. Jenengmu sapa, Gusti? Aku Cendana. Cendana. Kepiye? Yen kowe kepengin dadi adipati langkah ana wangkene ro. Wah! Kene mung semono kadigdayanmu. Rangga Murti kowe Bupati Madiun. Saiki komplang Kabupaten Madiun sing dadi bupati aku. Wah, Bapak! Bapak Guru! Bapak! Awit pangestu panjenengan kula tanding karo Bupati Rangga Murti. Bupati Madiun oleh entuk kamenangan. Saniki komplang niki kabupaten iki. Arek komplang ya dilungguhi kok. Nek ngoten kula sing dadi bupati. Bupati anyar. Jenenge Senenge ya digawe-gawe dhewe ngono. Lah niku Rangga Murti.
Kula nggih Bupati Cendana ngoten mawon. Wis apik ya. Lho nggih. Anggo julukan ora. Lah nggih niku. Nek kowe kepengin nganggo jeneng lan tambah jimat asma. Nggih. Kowe nganggo jeneng Adipati Cendana Bandeng Medion. Wah, kula. Wis rampung lho. Bupati Cendana nggih Bandeng Medion. Bandeng Medion. Wis rampung. Nggih lho ning kula dadi bupati niku jur sisian kula sinten? Jare nek wong dadi bupati niku kudu duwe timbangan, kudu duwe bojo. Lah kula kudu golek bojo niki. Bojo. Lho nggih. Wong wadon sing kuat disembah kalih kawula sak Kabupaten Medion. Ngene ya Cendana. Pripun? Apa kudu kula ngelar jajan? Ora usah. Golek putrane Bupati Monco. Ora perlu. Lho lha pripun? Merga nalika sepisan kowe suwita pengang sukawruh sinau olah blaraga kowe ngandhakake. Nggih. Tenane lairmu dhisik kuwi jare lair jambet lair bareng. Lho nggih, karo adik kula Cendani. Wedok to. Lho nggih wedok adik kula niku. Jare bapak niku kula pancen dilairake Dampit. Dilairke jambet. Nggih. Merga jare wong kandha nek bocah bayi lair jambet lanang lan wedok kuwi dadi jojone. Nek kowe kepen golek jojo adimu dhewe Adik kula. Dadi kula niku pun gawa jodoh dilairake kalih simbok kula niku. kowe wis digawane jojo mula kowe ora usah kangelan. Dadi adik kula dhewe mawon nggih. Sadurunge kowe ngrabasta perang ning Medion, kowe lak ngandhakake nek kowe kuwi bakal moyake keluargamu. Nggih, nggih. Ya, tiwas kebeneran timbang bondo keliya wong adimu pek bojo bandane ben dadi siji. Oh ngoten. Kula gawane teng Medion adik kula nyuwun pamit. Ning bot-bote ngemban dawuh Bapa Resi Utama. Aku keng supaya ngasah paku nganti temekan dadi. Apa ya kelakon? Aku salah sawijine menungso. Ora beda kaya dene kanca rewang. Apa ya bisa kelakon? Anggonku bisa ngasah paku nganti temekan dadi. Yo, aku percaya lan aku duweni kapitayan. Yen pawaniku duweni kapitayan, samumbarang apa wae bakal kelakon. Ning kudu lair lan tumsing batin anggone ngecak ngasah paku nganti tumakane. Ing sisih kono kae panggonan kang sebok menawa kanggo sabiyanku anggonku arep ngasah paku nganti tumakane. Mumpung durung surupe surya bakal tak jangkae.
jenengan dalem Rama. Sejatosipun awrat pados kula. Nanging wirang ingkang kula sandhang boten saged dipun tambani Rama. Rama, kula nyuwun pamit. Kula boten saged gesang wonten ing donya. Boten saged Rama. Mengko dhisik bocawan. Ora teges aku arep nyawuh terus apa sing dadi perkara. Wong sawetara aku arep takon dhisik lawan. Apa ya wis rampung perkara? Kamun kowe arep nyemplung sak tengah samudra ing kamu. Ora sadengah manungsa nyemplung marang samudra kok bakal bisa nyawang biare jagat. Tartamtu kowe bakal tumakane pati. Apa ya wis rampung yen kowe arep nyemplung ana sakjroning samudra ka. Mangerteni. Yen to aku nyemplung ana ing jurang kae tartamtu aku mesti mati. Nanging mung dalan iki kanggo wirangke wirangku. Aku wis ora kuat urip ana ing donya, mula saka kuwi aku njaluk karo sampeyan. Aku aja mbok cegati. Mangko dhisik. Ora teges aku iki tambuh kelawan kowe. Mung sawetara pisan iki aku ketemu kelawan kowe. Sapa sing dadi aran lan wong saka ngendi? Aku putra sesembahan ana ing Kadipaten Medion. Putra sesembahan saka ing Kadipaten Medion. Jenengku Respati. Respati. Mangko dhisik. Lagi wae kowe ngandhakake kowe salah sawijining putra sesembahan ana ing Kadipaten Medion. Kang aran Respati. Apa ya kurang anggonmu tumapak ana ing Kadipaten Medion? Apa kurang anggonmu urip ana ing Kadipaten Medion? Rak ya ora. Kok kowe nganti kadereng arep nyemplung sak tengahing samudra. Ndadekno kawulanmu ya sedulur Respati. Yen to kowe kelakon nyemplung sak tengahing samudra kae, kena tak arani kowe mati kang nista. Arwahmu ora bakal tinampa marang Gusti kang akara jagat. Arwahmu bakal kerambiangan ngono ya Respati. Mula saka kuwi aku njaluk kanthi banget kelawan kowe Respati. Aja nganti kok bacutke anggonmu arep nyemplung ana sak tengahing samudra. Kakang, kowe dhisik aku bakal takon karo sampeyan. Takon bab apa sedulur? Sampeyan kuwi sapa? Kowe pengen ngerti sapa sing gagaran? Aku Siddhartha. Murid saka ing Padepokan Putat Slawa. Kakang Siddhartha. Oh, Sethithik aku bakal crita karo sampeyan. Apa to sebabe nganti aku kepengin lampus diri? Mergo aku rumangsa isin kakang. Aku kewirangan. apa kowe kurang sandang lan pangan anggonmu tumapak ana ing Kadipaten Medion? Banjur Ana ing Kadipaten Medion ana salah sawijining senopati sing dheweke kepengin banget kepek bojo marang aku. Wis. Ana salah sawijining senopati kang apik ngerep kepek bojo kelawanku. Ning kowe selegan apa wis duweni bojo? Aku isih lega. Banjur kok sok baline senopatiku mau selegan. Dheweke yo uga isih lega. Ning gene apa? Kamangka kowe salah sajine wanita isih kenya. Semenuga kelawan senopati mau isih lega. Lho kok ditresnani kok ora gelem iki kepiye? Kamangka pangkate iki senopati. Aku mangerteni yen to dheweke pangkate senopati. Nanging aku uga kepengin nodi marang katresnane. Aku duwe penjaluk yen to aku gelem dipek bojo, waton dheweke bisa ngalahake juritku. Nanging dheweke bisa ngalahake juritku kanthi aji-ajian bojo musti. Mula saka kuwi, aku njaluk tulung karo sampeyan Kakang.
Yen to aku ora mbok entukke lampus diri aku bakal manut karo sampeyan. Nanging aku golekno guru sing sekti mahambara supaya dheweke bisa menehi aku ilmu sing bisa mumpuli Braja Musti Kakang. Kowe pengen duweni Aji Braja Musti tenan. Kaya ngono. Sedulur Pati, ora usah dadak kowe luru. Salah sawijining menungsa kang duweni kaksitan kang luwih. Yen mung perkara babakan Aji Braja Musti, aku wae saged sabiyantu kelawan kowe. Kuwi tenan Kakang. Kira-kira kapan sampeyan arep ngajari aku Kakang? Yen pancen kowe kadereng pengen duweni Aji Braja Musti. Ya wektu dina iki iso aku. Kuwi tenan Kakang Sidarta. Yo nek ngono ayo. Yo ayo lho kok ayo iki arep nuwun nyang Jarene pasar. aku ki arep mbok wenehi ilmu Braja Musti. Sedulur Respati, Kepiye Kakang? yen to ndelok dedegmu. Pucuke rambut nganti tumakane sikil tak kira. Yen to ngenani atau sing balung kandeling diret tak kira kowe wis pun. Yen to ngenani Aji Jaya Kawijayan. Babar pisan kowe durung duwe. Mula saka kuwi aku njaluk tulung karo sampeyan Ya. Kakang. Sawetara nyang mburi. Aku bakal mulang luruk kelawan Aji Braja Musti Kaya kelawan. ngono Kakang. Sedulur Respati. Iya Kakang. Ing sisih kono sawangan ana wit-witan kang gedhe. Ing mengkone bakal tak tampani Aji Braja Musti, bakal ajur sak walang-walang ya Syagi Respati. Tak sawange saka kene Kakang. Yaup! Yaup! Jebul sampeyan ki ora ngapusi aku ya. Sampeyan duweni Aji Braja Musti. Aku salah sawijining satriya. Yen to madhep tak katonke dadaku, yen to mungkur tak katonke. Saumpama tak coba saiki ngono kepiye Kakang? Ning aku meling kelawan kowe sedulur Respati. Kepiye Kakang? Anggonmu ngecakke Aji Jaya Kawijayan. Aja nganti ana swara apa wae aja nganti kenggo. Anggonmu matek Aji Braja Musti. Iya Kakang. Syagi Respati. Kok mau melengak lawan aku piye? Lah wong sampeyan nyeluk aku kok ya. Ing ngarep aku kondo kelawan kowe apa? Aku kudu wening. Ora kena ngrungokne swara apa wae. Lah mula saka kowe. Lah kowe lagi wae tak tido tak undang kok melengak. Iya Yo sepurane campur ya anggonmu ngecakke Kakang. Aji Braja Musti. Tak cobane ya Kakang. Ya! Matur nuwun ya Kakang. Saumpama ora ana sampeyan mesti wae aku ora iso duweni Aji Braja Musti. Syagi nang Musti kok. Syagi nang Musti kok. Yo Kakang, Kakang Sidarta. Syagi nang Musti kok. Yen nitik ulate pasuryanmu kaya-kaya ora kasedhi. Anggonmu ketemu kelawan Kakangmu Sidarta. Ing kamung Kakangmu Sidarta ki katresnanmu. Syagi nang Musti kok. Dene apa aku nganggonku takon kelawan kowe mung sinemu meneng lan meneng. Apa salahku lan apa luputku? Nganti semumu ora cocok menggawe batin. Jadi yang kene sampeyan kuwi ora ngrumangsani to Kakang. Yen to sampeyan kuwi duweni luput marang. Aku duweni luput kelawan kowe. Pancen kuwi bener. Umpama aku duweni luput kelawan kowe, Syagi nang Musti kok. Luputku manggon ngendi? Lan salahku iki manggon ngendi? Ana kuwi sampeyan isih takon karo aku,
Iya wae. Babar pisan aku lan duweni salah, lan duweni luput kelawan kuwi. Mangerti ya Kakang Sidar. Ngarep aku kepengin ngirim kelawan sampeyan Kakang. Nanging aku wis temeka nggone papan dununge sampeyan. Jebul sampeyan malah rangkulan karo bocah wadon. Ing kene aku wis ngrumangsani Kakang. Yen to aku kuwi wong desa, yen to mbok kalahke karo wong kuwi mesti wae aku kalah. Sampeyan wis nanding-nandingke aku. Tembungmu kang pungkasan gawe glaning sakjroning ati. Dadekno kuaronmu ya. Siadi nang mesti. Keng kok sawang ana sak tengahe samudra iki mau, ora teges aku duwe tresna kelawan bocah wadon iki mau. Satenani lagi wae aku entuk dawuh kelawan Bapa Resi Kutama. Keng supaya aku ngasah paku nganti tumekane dadi dom. Mung wae aku golek papan kang sepi kanggo ngenengke anggonku arep babar paku nganti tumekane dom. Ora ngerti sangkan dumadine bilah ana salah sawijining wanita kang aran Respati. Arep nyemplung ana sak tengah samudra ing kamangka. Dawe Bapa Resi Kutama. Kudu paring petulung kalawan sepadha-padha. Apa ya tega lan mentelo? Kalamun Siadi Respati bakal nyemplung ana sak tengah samudra ora bakal tulung. Sampeyan kaya ngono kuwi goroh Kakang. Aku ora bakal percaya karo sampeyan. Kabeh ku tarik bukti lan nyatane sampeyan ku ya sandhe karo bocah wadon saliyane aku lho. Siadi nang Mustika. Babar pisan aku lan duweni tresna kelawan Siadi Respati. Jagat iki digelar ombo. Akeh wanita kang pasurane ayu. Nanging rono wong wadon liya kang tak tresnani mung kejaba kowe Siadi. Kakang Sidarta. Sik to. Aku sobek ketemu kelawan kowe. Lho kok sobek piye to? Iya wae. Lagi wae aku duweni kesenengan kelawan Siadi nang Mustika. Ketemu kelawan kowe njaluk sabiyanku mulang-muluk ngenani babagan Aji Brojo Musti. Wis lakon. Kowe duweni Aji Brojo Musti. Lho, sik nek sampean kandha nek ketemu aku sobek. Lho apa aku kleru wong jenenge wis sampean ajari saiki aku nilake panuwun. Kleruku nggon endi to, Kakak? Jane kuwi ya ora kleru sedulur. Kok sik to, wis apa to, Kakak? Kae katresnanku. Alah. Gede cilike dheweke semburu. Jenenge sapa, Kakak? Siadi kan Mustika. Aku tak kandha sedelok ya, Kakak. Mbak Yu Enjang Mustika, aja dadi ati. Sampeyan ora kena kleru tampa. Iki mau lagi wae Kakang Sidarta nulungi karo aku. Mergo aku arepe lampus diri. Malah kaporo aku diajari ngilmu Brojo Musti. Lan aku kandha yen to pasrah bongkokan ki ora jeneng aku kepengin dadi bojone Mbak Yu. Nanging aku kepengin banget sinau lan mulang-muluk ana ing padhepokane Kakang Sidarta. Apa kabeh tembungmu ki mau bisa tak percaya? Kuwi tenan Mbak Yu. Piye? Sobek apa ora ketemu aku? Jajal lek ngene iki. Ngono wae kudune sampean kandha dhisik dadi aku iso ngandani Mbak Yu Mustika. Siadi Respati. Piye Kakak? Aku nilakake matur nuwun kelawanku. Umpama ora ana kowe, kelakon aku ora bisa nyanding kelawan Siadi nang Mustika. Kudune sing matur nuwun kuwi aku, Kakang. Kok iso? Iso ngono aku wis mbok tulungi kok. Saiki ngene wae. Aku tak ning sendang kono ya, sampean ning kene karo Mbak Yu Mustika. Ngono ya Siadi. Iya, Kakang. Sing ati-ati ya Iya, Siadi iya. Respati. Aku rono dhisik ya, Mbak Yu. Kaya ngono sing aku. Apa isih ora percaya Siadi nang Mustika? Lagi wae ngakake Siadi Respati kok koyo. Aja dinakwa yen to Kakang Mustika
aku wis kandha kelawan kowe. Ora ana wong wadon liya kang tak tresnani mung kejaba kowe. Ayune Pastor Yanmu kaya dene widodari kang ijo watang, kang tumurun ana ing Ngarjapata. Mula sing tak jaluk aja nganti tida-tida anggonmu tresnani kelawan aku ya Siat. Kakang Sidar. Siat dires, Pak. Endang Mustika. Ya sing gedhe pangapurane wae ya Kakang. Mergo apa? Gedhe rasa tresnaku kanggo sampeyan. Nganti aku tumindak sing kaya ngono kuwi lho Kakang. Mergo mangerti ya Kakang. Kanthi lair tumusing batin aku nduweni rasa tresna karo sampeyan. Ora mung cukup Siadi Dang Mustika sumunuga kelawan aku. Lair tumusing batinku aku tresna kelawan kowe. Siadi Dang Mustika. Kakang Sidar. Ewondene wis ora ana kalodhangan anggonku mahasiswa ana ing padepokan Kota Slawe. Sawetara aku ketemu kelawan kowe. Wong aku pengen tetembangan kelawan Siadi Dang Mustika. Kakang Sidar. Yen to pancen kekarepane sampean kaya ngono kuwi Kakang. Aku bakal ngimbangi apa sing dadi karepe sampean. Rumangsa marem sakjroning atiku. Sakwise Siadi Dang Mustika kandha kaya mangku. Ora getun lan kedua nganggonku nresnani kelawan kowe. Kakang Sidar. Siadi Dang Mustika. Yen to pancen sampean iki lair tumusing batin tresna marang aku. Aku kepengin kok buktekake rasa tresnane sampean kuwi mau ya, Kang. Anggonku mbuktekake anggonku tresna kelawan kowe lair tumusing batin. Apa sing dadi penjalukmu bakal tak udayani. Awawaton sak kurepe langit sak lumahing bumi ana bakal tak turuti apa sing dadi penjalukmu Siadi Dang Mustika. Kuwi tenan ya, Kang. Oh. Kakang Sidar. Dilema sampean iki lamar ana nggone wong tuaku ya, Kakang. Yen to pancen sampean iki tresna marang aku lho. Coba ambali pisan meneh tembungmu kang pungkasan. Dilema sampean iki nembung marang wong tuaku, cedhane sampean nglamar marang aku, Kang. Aku kang supaya nembung kelawan Bapak Resi Utama. Yen to aku arep nglamar kelawanku. Pancen kuwi bener, Kang. Siadi Dang Mustika. Bot-bote aku tresna lair tumusing batin kelawanku. Ora esuk ora sore aku bakal tumeka ana ing rompok. Bakal nembung kelawan Bapak Resi Utama. Yen kaya ngono, tak enteni ana nggone ngomah, Kakang. Aku tak bali luwih dhisik ya. Kaya ngono, sing ati-ati sing tak jaluk Siadi Dang Mustika. Aku bali luwih dhisik ya, Kang. Sing ati-ati yo Siadi Dang Kaya Mustika. ngono. Rumangsa marem sakjroning atiku. Sakwise Siadi Dang Mustika kandha kaya mangkon. Ya kuwi tembungmu kang pungkasan Siadi Dang Mustika sing tak endi. Siadi Dang Mustika. Entenono aku bakal nglamar kelawan wong tuaku.
cara umur iki rak ya wis ora suwe. Aja ngomong ngono to, Bapak. Ora kok teges ngono iki arepe ngalap karo ngersane Gusti ki ora. Iya, ning bener. paribasane rak koyo Iya, Pak. Kadang bapaknya wis rumangsa tuwa, duwe anak. Siji kowe, loro kakangmu. Mongko sok adane. Iki aku lak yo pengen to aku duwe pengangen-angen aku ki pengen momong sing jenenge utuh. Ngono lho. Pak, ento kabeh ki mau wis tiba titi wancine, mesti aku bakal omah-omah. Aku bakal kaya wong-wong akeh kae, lan bakal nurunake anak. Ya kuwi putu kanggo bapak ning aku durung seneng lho, Pak. Lah iki mula sing dadi sing tak pikir lah perkara iki. Perkara lek munggonmu urung seneng iki. Lho terus kapan nganti sok kapan bapak Sing iki tak ngenteni pikir iki nggonmu? ngene lho, Pak. Yen to aku iki enggal-enggal nikah, ora urung aku digawa bojo-bojo bapak karo sapa ning omah dhewean. Sapa sing bakal ngopeni bapak? Ya kudune lek wis kowe omah-omah kowe nemokke bocah lanang sing sekirane iki padha tresnane karo kowe njur kowe omah-omah. Ya yen bisa kowe yo tetep manggon ning omah kene. Ngono ya, Pak ya. Ya iya ta ya. Ngono lho. Lek pancen kowe iki nyumelangake karo bapak mergo bapak iki ora ana kancan. Yen to kaya ngono ya ndonga wae. Ning ngene lho ya. Judulku enggal teko ya, Bapak. Jenenge wong omah-omah iki ora gampang. Pirantine wong omah-omah iki ya ora mung trimo seneng karo seneng. Iya, Pak. Pirantine wong omah-omah iki ya ana. Dadi kejaba seneng lan seneng ning kudu dipiranteni kanthi iso nyukupi kabutuhane nggone omah-omah. Nuwun. Ana tamu, Pak. Napa bener niki omahe Cendana? Nggih, bener. Nggih niki omahe Cendana. Omahe Cendana. Oh, nggih. Iki ajeng enten rawuhan. Lho, Rawuhane Bupati Medion. Rawuhe Bupati Medion lho. Darane Medion, Dok. Ora kenal dangah. Nggih. Ndiko. Yen dangah takon dosa. Sampeyan iku napane? Oh, bapake Cendana. Sing wedok niku napa? Niki Adi. Oh, adine Cendana. Pak, sampeyan tak pene ngerti. Sesuk anak sampeyan Cendana bakal nampa pahukuman pati. Gantung. Lho. Ya lupute anak kula Cendana niku napa? Anakmu nyolong. Nolong. Nggih, Nolong napa anak? nyolong radio karo sepeda mini. Mosok kakak nyolong radio karo Anakmu nyolongan. Nuwun sewu, Dara. Piye? Anak kula niku mboten nate nolong radio oleh sepeda mini. Sing kandha sapa? Mboten nate. Nyatane. Nolonge TV. Lho, rak malah gedhe kuwi TV. Wong anak kula niku bocah kok desa kok wani nolong. Sing kandha sapa nyatane anakmu ki dadi maling, nyolong radio. Malah kowe kandha jare tau nyolong TV. Ki anakmu sesuk ki nampa hukuman gantung. Digantung ning alun-alun. piye Pak Cendana. Lho, dangah sawangen. Iya. Cendani. Wah, kene lho. Wah. Ora ngono. Piye? Lambimu kok api-api banget. Iki kok sama apa? Cuma biar kaya emas. Lho, ki Iki emas. Ora, Kakak. Emas. Pak. Ngene. Kakak iki gede nyolong dienggo kabeh iki. Nyolong. Iya iki. Mau sing ngomong sapa ya to Kakak Cendana? Ora to. Radio. Lah kowe iki Aku sing ngomong. Lah iya. Mbok dol mbok kepiki ya. Ora aku ngapusi kowe. Kowe ngapusi. Nek kowe getun, nek kowe nangis ki tegese kowe tresno karo sedulur. Ram. oh tresno. Sing enek-enek api aku kok gak Yo mengko gampang perkara iki.
Bapak ora ngerti. Apa sebabe kok nganti aku saiki dadi kaya ngene? Ora perkara aku jane ya ora pengen ngerti perkarane kowe lek dadi kaya ngene iki. Lho, lha piye? Lah kowe teko mah Gita. Pancen bapak ki ben kaget. Lah lek nganti bapak iki Lho ora apa-apa. Serangan jantung. Ora. Ora lho. Jare bapak ki dikudangan anak lanang ki sok iso mikul dhuwur mendem jero. Sok nek mati tak pendem sing jero, Pak, kowe. Iya, ya mong ora ngene iki mani iso mendem jero. Lho, aku saiki dadi bupati. Piye? Kakang sing bener wae. Kakang Cendolo iso dadi bupati? Bupati ndi? Bupati Medion. Aku nantara ta, Kakang. Iki aja awu-awu. Kok awu-awu? Ngene lho. Nggonmu lunga sekano omah panjang kowe niat marepe golek. Lah iya. Ning sak ora-arane lho jenenge bocah saka desa. Ya ta. Mongko kowe iki nek nggone papan pamulangane ora tutup. Kok kowe iso dadi bupati? Aku mah guru. Nalika aku ninggalke bapak, aku mah guru golek ngelmu. Sawise kebak ngelmu, aku dhewe kadedayan, aku golek kamukten. Palunggane Bupati Medion tak jaluk. Dadi palunggane Medion bupati sapa ku jenenge? Rangga Murti. Rangga Murti tak jaluk. Saiki sing dadi bupati aku walah ninggalak masalah. Pak iki kok malah lho aku ya saka senenge to. Seneng mbok blek iki lho. Maksud iki ngene lho. Wong kowe iki maksud apa? Bocah saka desa gitu. Mengkarono duweni kadigdayane kok iso duweni pang. Lah ya mergo kaluwihan kuwi mau tak newangi tirakat aku golek ngelmu. Sawise buntas aku duwe ngelmu, ndak gunake tak ngrebut panguasane Bupati Medion. Wah, nek ngono kowe. Bupati Banteng Medion aku. Yen kaya ngono ya, Pak. Kene kendhani. Heeh, Bapak. Iki ya ora salah sumelang. Nek engko sak wayah-wayah kowe iki arepe omah-omah. Heeh. Nah, bapak ora perlu ragat. Oh, perkara kuwi gampang. Karo Kakang Cendolo ya. Tak cukupi. Kae. Endi? Kae ning jaba aku nggawa kereta. Isine bondo donya nggo mbangun omah. Kok gak ngapus? Ora tahu aku ki. Aku dadi wong apa tau beres to. Oh, lah iki. Sing aku ora tau ngapusi ngono lho. Dadi ning jaba kae Tumpukan bondo sakmono akeh. Yen ora percaya sarang. ya tak deloke. Ya. Aku Kene kene, Pak. aku ning kene wae. Kowe nek ro bondo ndak bereng kowe kok. Malah masa iya to, Kakang? Iki Kakang Cendolo, kok iso-iso kowe dadi ngene ya, Kakang yo? Seneng kok kowe? Seneng aku sok jak ning Kutaraja ya, Kakang. Kowe mesti tak gowo. Mergo apa sebabe bapak tak kon ngalih, aku arep eneng perlu karo kowe. Ana perlu karo aku. Ana apa, Kakang? Dani, Sajake kok wigati banget. aku sakwise dadi bupati aku kudu duwe bojo. Oh, piye arep omah-omah? Aku bakal Mbak Yu ya, Kakang yo. Ora kok Mbak Yu. Lah piye? Sing tak karepake ora ana liya ngomongake kowe. Ya. Kowe tak pek bojo. Piye? Kowe dadi bojo. Kowe aja guyon karo aku. Guyon-guyon. Aku adimu kok pek bojo. Lah kowe lek ora ngerti. Apa sebabnya nganti kowe tak pek bojo? Bapak tau kondo. Nek kowe karo aku iki dilarake dampit. Kandhane wong tuwa-tuwa. Bayi lahir dampit ki wis nggawa jodhok. Ana sakjane bobotane ibune. Kakang. Ponyento tunggal sak susu mono ora kena dijodhokake. Luwih-luwih kowe kakangku dhewe sing kudu ngayomi marang aku. Kok kowe malah tetembungan sing kaya ngono. Ora dilairake bareng sedina. Kowe karo aku iki dilairake bareng sedina. Jenenge bayi dampit. Ngono dadi jodhone ya kowe. Kowe iki mau bermamopo. Ora mangan apa. Kok remangsamu. Kowe kok aja guyon karo aku lho, Kakang. Ya ora seneng kok di bojo aku iki. Aku bupati. Kakang Cendolo, kowe kok aja kaya ngono. Kakang Cendolo iki sedulurku tuwa. Aku sekadangmu. Ora bisa yen to jejodhoan, Kakang. Sing kandhara bisa sapa? Kowe kepiye to? Jagat ki rasa godhong kelor. Ngerti. Aku wedok sing ayu, sing bisa kepek bojo, kok malah kowe arep kepek bojo. Aku nuhoni kandhane wong tuwa-tuwa. Timbang aku mengko kena walat. Kuwi salah. Bab-bab sing salah aja digugu, nanging dibuang wae. Wong tuwa dhisik ki ora ana tembung salah, ki ora ana. Mula nganti dinut nganti saiki kowe kudu dadi bojoku. Piye to Kakang kowe kudu iki lho. Ora apa-apa. Wis tanggo nek bapak isu, aku musuhe bapak. Kuwi to lali tak elingake, Kakang. Kowe ora wedi karo bapak. Bapak wis tuwek kok. Wis wong kanggo-kanggo burane kok. Kuwi tok mau
ngani matine nek ora gelem. Kuwi wong tuamu sing ngukir jiwa ragamu. Lah nek kena ditata, wong tuwa ki nek kena ditata karo anak. Yen kaya ngene ya ora bakal bisa ditata. Sebab kabeh sing kok karepake kuwi mau luput, Kakang. Wis ora perlu. Ning kene ta, Pak? Ora aku jane arep mlaku ning kuburan. Arep apa ning kuburan? Yo timbangane krungu suaramu lak tak bunuh diri ya. Ora usah, Pak. Ngene lho, Pak. Ora usah piye. Gede, Pak, wis krungu ta ora tak baleni? Ya krungu. Nah, mula saiki aku mau njaluk pangestune Bapak. Aku tak rabi karo Cendani. Cendani tak gawane nyang Kabupaten Madiun. Yen perlu Bapak sisan. Omah iki ora usah dibangun. Kabupaten kae gedhe papane. Jembar. Ya aku mangestoni kowe. Lek kowe arep rabi karo adimu Cendani, ya to? Dadi engko lek pomo bapak kuwirangan, Kok pirang? ngantek dike bahan kocapan kabeh para tangga-tangga kowe seneng. Ora usah kuwatir. Ora dienggo bahan kowe. Dike bahan aku. Bahan apa? Bahan roti. Oh, bahan roti. Dike omongan karo wong-wong desa. Ora usah direwes. Wong sing ngono iki wong sing ora seneng. Nek sing seneng bener ki aku, mergo aku anak jampit. Lah iki lho. Piye Kakang Saiki Cendana lek kowe kuwi? duwe penemu, ya to? Geneng wong bocah lahir jampit iki jarene wis gawa judul wis ana sajrone bokar. Saka bobotan iki wis gawa juduk. Sing kandha sapa? Jare mbah-mbahku ngono kok. Wong tuwa-tuwa kae yo ngono kok. Mbahmu iki kandha iki jane kuwi ora bener. Lah nek ora bener kok dienggo kocapan nganti saiki. Kuwi mung tembung Pak Lampita Ah, jane. mulane ngene, Bapak. Saiki bapak ki mung kari mangestoni. Pestane piye? Dadi entuk apa ora? Lho, iki cah piye to? Eh? Iya lho Kakang kuwi Masa aja entuk kaya ngono. karo entuk ta ora ngene lho jeneng iki kisah adimu ya mestine ya ora entuk. Ora entuk ya ora apa. Pakku wis tuwek. Ora urung ya mung kari matine. Ora perlu tangis, tok tangis ana mili getih. Bapak ora bakal bali urip. Tega banget kowe karo wong tuamu dhewe. Iki menawa sing ngukir jiwa lan rekelmu kene iki wani mateni marang bapak. Kowe ana sing bakal kualat, Kakang. Ora ana tembung kualat. Mergo bapak sing kleru ora gen jodohke aku karomu. Bapak kuwi ora kleru. Yen to bapak jodohke aku lan kowe iki sing kleru. Kakang, kowe aja ngimpi. Kowe aja diangen-angen to bisa arepi karo aku. Karepmu. Dan Kakang Cendana, apa no? jaga rasa godhong kelon. Yen to nganti aku nuruti marang kekarepanmu, aku dhewe sing wedok. Hei, kendali. No, hei. Ayo kowe wong wadon. Arep tekan ndi kowe Cendani? Enteni.